Mingga. Oke. Disepoti mangga. Sepoti. Ya. Sepoti apa? Nggih, Mbak Lintang kalian Mas Gading pangkir. Ayo Ding, Gading. Nah, ngono kuwi. Nyanyi ngene kok main duet kene kok bareng-bareng ya Mas Gading. ampun, jan ngejo persis nom-nomanku biyen ngene iki ya, Pak. Iya, kowe biyen nom-nomamu ki nek tak formalin yo ngene. Dik. Barang ora tak formalin yo aja kok. Nah, menika Mas Gading menika putranipun almarhum Kiseno Nugroho. Kepanggih rupiah tasih timur sakniki. Wah, jan. Ya Allah. Kaya nom-nom aku. Berdiri, Lek, berdiri. Santai bae to, Ding kok. Mriki Mas Gading wah. Berdiri, ora usah wedi karo awakmu. Pasangan sendiri-sendiri. Pasangan dhewe-dhewe. Gading. Anu, Awake dhewe entuk barokah, Mas Gading karo Mbak Lintang entuk musibah. alhamdulillah ngono ya Le ketemu. Alhamdulillah kepiye? Nggih, sugeng dalu, Om. Nggih. Oh, Dalang. Pripun Pak Dalang napa Mas Dalang? Anu. Oh, Mas ora apa-apa. Mas Dalang nggih. Sing nom aku ki. Aku ki sing mlaku 20 taun. Oh, alah. Nggih. Alhamdulillah. Nggih niki wau nggih mboten sengaja lho, Pak. Nggih, pripun? Wau kan saking daleme Mas Gading. Oh, jenengan wong. Wela kepiye sih? Wela kepiye to? Nggih, terus tadi ada live katanya Dalang Sena live terus Nggih. ternyata ingkang dalang panjenengan. Alhamdulillah. Derek ketepangan nggih Mbak Lintang kae lho. Kula niku derek napa nggih ngikuti follow jenengan TikTok. Oh, nggih to. Lho kok ngefan kali jenengan. Mboten namung Gading kula niku nggih ngefan kali jenengan. Terima kasih Mas Dalang. Wah, jan. Berarti semene iki sing ora ndek polo kurang aku. maksudnya neng TikTok lho, Pak. Neng TikTok ae lho, TikTok diikuti. Iya. Berarti sing Mas Wahyu ki berarti nganu ya pilih kasih. Wih, yo ora. Nek gue Mbak Lintang Kairo ki di-follow kok nggon aku langsung di-blok lho. Ora kon langsung. Ora apa-apa, mergane tak cemes jadi diblok karo kono. Ya. Sih, Mbak Mas Gading Lah, iki Mas Gading. Nah, mriki Mas mangke ndak tercemar, Mas. Nah, jenengan mriku, Mas. Aja ngono kuwi to. Coba cedek karo Mas Gading. Kene cedek karo Mas Gading kene. Jenengan lho, Pak. Ya jelas 50-50. Ya Allah, semene Mas Gading. Jomplang ngono kok. Ya lah ya 50-50 ki tangeh lamun. 50-50 ki 11-12. 50-50. Aurane wis beda. Le, ya ngono kuwi, wakamu ngono kuwi Le. Ono aura kedamaian kene kerusuhan. Kuwi lagi viral ya iki mayang di anu Mbak Lintang. Wah, nang HP. Lagi lamilan menika tasih belajar, Mas. Padha mawon kula ya belajar terus nok Lintang. Ya Ki Pak kowe ojo no ganggu. sinau kok ngono Mbak Yumu lulus gobloke pol. Iku lagi Kenapa ngoten lho, Pak De? Mbak Yumu iki lho. Kowe ngelokke aku apa bodoh? Anu ora. Nek aku pinter ora milih jenengan dadi bojoku. Iya. Aku ya gumun wong goblok kok milih goblok. Ora usah diganggu kuwi jatahe kawula muda wis. Aku ya tau nom. Iki mlakno. Karo Mbak. Nggih, nggih niki dos pundi Mas Dalang? Duet kali Mas Gading. Duet nopo, Mas? Lintang Asporo. Ya ampun. Walah mongko niki wau kula badhe kalih Mas Gading niku namung badhe nonton panjenengan lho. Oh mboten napa-napa. Disangoni lho, Mas. Eh? Disangoni lho. Lah nguyai segoro nek nyakoni kowe kuwi. Oh. Heeh ya toh. Ayo nembang. Napa Apa? Lintang Asmara? Ya, Napa? langsung Lintang Asporo ra Ampun apa. Lintang Asmoro, Mas. Nah, apa? Napa? Ora nyandak aku, Mas. Lah napa? Manut.
lainnya. Apa? Liyane pokoknya ora Menawi wonten pamundutan. Manis rom. Manis. Manis ki sing kepiye? Ngono kae lho. Manis, bojoku Buka. kencing manis. Manis. Sampean pancen manis. Tak kira kip. Ya saiki setya tuhu wae. Oh ya, bawani yuk Pak. Diwarai lu Mbak Dewe lenggah. Lintang. Yo, bawane aku kang setya satuhu. Duet napa? Yang hafal napa? Sing apal apa? Apa ya aku ora tau apa. Belum ngapal sih. Jambu alas apal ra? Lintang. Ora. Lintang asmara kuwi mau sing apal Quran. Ya ora apa-apa Napa, diwak-wake. Sing apal napa podang kuning? Sri Slamet kuwi. Lestari. Hampir Lestari. sawit. Anu gluduk asmara. Gluduk asmara. Kok gluduk ya pripun to, Pak? Gubuk, bojoku ki. Gubuk Lestari. asmara, gubuk. Yo anu browsing Mbak Emen di browsingke. Ya, Ayo browsing Lestari yo. napa-napa. Ujaring sing kula browsingke. Heeh. Yo. Mas Gading, apa mau lagunya apa, Mas? Sing genahe Lintang Asmara wis apal Gading ora ketuk ora apa-apa. Lintang asmara mboten napa-napa. Ya, yo Oh, Lintang Asmara. Ya. Nanti kita bantu, kita bantu. Heeh. Bantu Yuk. apa? Bantu doang. Selesai. Oh, ya. bantu doa. Ya, yo Ya. Lintang Asmara. Generasi muda penerus bangsa yang luar biasa. Amin, amin, amin. Suarane kaya sapi kaya ngono ya, Mbak Lintang Kairo. Di Jawa Timurnya Indonesia. Jos tenan. Apik tenan. Jos matur sembah nuwun wis ngono wae. Siap. Ngopo? Sangu. Sak bungkus apa lho, Mas? Kocrok. Bensin. Nya, emplok. Ampun. Aja sak ngono. Ora ngono kuwi. Nek ngene iki Loro. Siji wae siji. sing ikhlas sing kaya iki sembrono kowe ku. Mosok ngene iku. Laku ke yuk. Mosok to. Malah sing aman. Mas Gading matur. Wah, Jan. Iya, itu rokok. Laris. Amin. Matur sembah nuwun Mas. Angin iki dadi merintingan. Pokoknya sehat selalu. Nggo tumbas es krim. Oh iya, oke siap. Pilek-pilek es Pakai krim. pila. Wah, lan aku 100 tak nggo tuku lemah kok. Lho. Satu kita Kok ento? Ento malah turah oke bojoku iki njaluk 20.000 ento lemah kok. lemah apa? Apa? Nggo godhog dong kates kae lho. Dadi Lemah lempung kayak lha sing penting iso tuku lemah. Matur nuwun nih Mas Mas Gading, Mbak Lintang sukses selalu. Sukses selalu. Masih sekolah kelas berapa? Kalau kelas 1 SMA. Kelas 1 Sama. SMA. Nggih. Sama. Sama napa? Sama. Mas Gading, kalau Mas Gading Kula kelas 3. kelas 3 SMA. Luar Ya, biasa. hampir sepantaran. Oh, hampir sepantaran. Hampir. Anu, cuma elep 2 tahun ya. Iya, beda 2 tahun Beda. Iya. Ya pokoknya didongake kagem Mas Gading muga-muga sesuk iso ngungkuli bapake. Amin. Tetep Pokoknya anjani nek yo. mayang menjulali Mbak Niken karo Mbak Baut ya, Le. Pokoknya dijogo tenan serawunge andang asore dijogo Mas Gading. Iki Pak Margiono, ning sing ngender Pak Margiono. Nah, iki salam sih. Mas Dalang. Injih sugeng dalu. Wah, adikku wedok ketemu meneh nang kene. J wajan pianten kok ya larise ra jamak-jamak. Laris kepiye sing tok masuk? Lah saben dina mayang lho. Ya ora ya panjenenganku ya sing saben dina dadi bintang tamu. Wah, saiki dalang sapa to sing bintang tamune ora tatin? Ya Jawa Timur, ya Jawa Tengah, ya daerah Cilacap, ya daerah Bantul.
mesti do ngersake natin. Nggih pokoke alhamdulillah dipun syukuri, alhamdulillah namung sak derma nglampahi menika. Lah ya padha karo aku ya ngono kuwi, aku ya apa-apa tak syukuri, sing penting iso dienggo nyambut gawe bareng-bareng karo kanca-kanca. Nggih menika nderek sowan wonten plesan Blante. Dadi rong desa, rong dusun dadi sak pedukuhan. plesan kali Blante menika dalam rangka acara merti dusun ya merjemukan. Merjemukan nggih nek mriki nggih. Nek kene merjemukan, nek cara Gunung Kidul rasulan, nek cara Semarang apitan. Wis pokoke ya desa mawa cara ngono kae. Nggih, sami mawon. Sami mawon menika intisari karo hikmahe padha. Ngaturke pambagyo dhisik, Nok. Siap. Gejekan mengko. Nggih, ngaturaken kagem sedaya Bapak Ibu ingkang sami rawuh wonten ing mriki, kula nderek ndedonga mugi warga masyarakat wonten ing mriki tansah pinaringan sehat, panjang yuswa, lancar rezekinipun. Nggih, pokoke tansah ayem tentrem nggih benjang saged nanggep wayang malih. Sing padha amung tani, mugi tansah tandurane sami subur. Tuwe ya apik. Sing padha makarya ana ing kantor, Nggih, mugi-mugi ndang mundhak pangkate, mundhak bayare. tindak karo kundur do diparingi Slamet. sakabeh. Terus sing padha makarya pinangka dadi utawa padha dagang, Nggih, sami kulak murah adol payu. Aja larang-larang kok nek larang-larang kok ndak ra payu nggih, sing penting payu. dol tinuku aja nganti kesluru. Nggih, leres. Terus lare-lare sing isih padha Sing sekolah, pada sekolah mugi sami pinter, sami apa iki sesuk ben iso dadi kebanggaane wong tuwa. iso migunani tumraping bebrayan. Nggih, mikul dhuwur dhateng tiyang sepuhipun. Betul. Terus remaja putra, remaja putri sing durung padha palakrama. Kon ndongake ben palakrama. Ayo maksude iki ya sing isih cara tembunge saiki isih padha Jomblo. jomblo. Nggih, mugi sing sami jomblo keenggal entuk jodhone, sesuk wayangan ki geter pramuji widada nek mantenan. Oh, Ngono ta? Ha iya. Mbak Nggih. Tatin. Nggih. Iki mumpung durung apa ngaturake lagon-lagon. Nggih. Prayogane kok penjalane Pak Ambyah, Pak Dukuh diaturi. Wah, nggih monggo. Kula nggih dereng Mergo iki kepanggih. ngarep-arep pancen ya wis setengah tahun kepungkur mbiyen. Aku Nggih. begitu bar mayang Brontowido ning Karen kae langsung sorene langsung do rawuh ning nggon aku. Semelang ndakne sesuk ora komanan malam Setu utawa malam Minggu. Aku terus ngatur nganti kaya kula niku dalang laris-laris Pak aku. Jenengan iki sakniki wah jan jadwale ya rentek-rentek ado-ado barang. Ado-ado tanggale maksude. Ora nggih. Maksudnya jenengan ya sesuk nang Semarang, barang niku lho ten Magelang barang. Iya ning ya matur nuwun mergo dijokke malah aku sesuk iso nampa ning Semarang. Nggih, alhamdulillah kalau rezeki nggak akan kemana. Betul, heeh. Pak Dukuh ditimbali apa diaturi nok? Pak Dukuh. Pak Dukuh, Pak Ambyah. Pak Ambyah, sing ngendi to? Golek sithik Pak Ambyah ki mau. Kula dereng kepanggil lho. Kula Kae lho sing ning nggon Kenong karo Parjo kae lho. wis apa? Kae kembarane Pak Ambyah, Mas Alip kae. Kakang Adi, heeh. Ning aku gumun karo Alip saiki. Lah piye? Bareng saiki untune entek malah dadi ora merongos saiki. Ngece. Ning persis tenan karo panjenengan Pak Ambyah karang yo Kakang Adi. Monggo Pak Ambyah Nggih, monggo, ninggah panggung yen Pak katuran Ambyah. pinarak. Ngelmu iku oh lah iki apa piye? Nah, dicaosi mik, Mbak.
kudu diunggahke rugi le Nyanjang Jawa. Sugeng dalu Mbak Tatin. Inggih sugeng dalu Pak. Jenengan ambiar napa ambiah? Ambyah modo ambyar. Oh pakai H. Ambiah. Nggih. Oh nggih. Ambyah. Ambiah. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Pak. Sugeng Menika dalu. sampun kepanggih kalian kula. Nggih. Inggih. Terus Bareng ketemu Pak Ambyah le namatke Mbak Tatin ora nganggo kedhek. Nggih kula tak marep ngetan mawon. Ning rak yo nak mresani Mbak Tatin sing dipresani pasoreane mawon ora kok terus marep ngisor terus. areng ngendi ayo? Ora pareng nakal lho. Kewan niki lajeng Napa? ningali. Lah pripun? Lah pripun? Wit ngandhap dugi nginggil niku jan. Apa gede kabeh ngono? Mboten nonton bentene. Loh, ya enten no, dhuwur ireng niki Nggih, kuning niki nggih. coklat kok ora ono bentene. Tengah. Oh. Kok ya meso mampir nang tengah lho. Napa jenengan? Mengandhap kok dugi. Jenengan pengen sing tengah. Nggih. Mboten. Oh, mboten kok kaya sajake kok kaya ora-ora lho. Tengah jero Pak, ten pinggir mawon Pak. Nika mbokne teng kidul. Iyalah, wah, mulane kok rada kepiye? Mboten sah mikir simbok. Nggih, nek pun ten nginggil mboten sah mikir simbok. Entene namung kula kalian panjenengan. Nggih. Ngaca to merem-merem. Kok malah dadi kaya kepir-kepir ta, Pak? Marahi mumet nek ngoten iki. Oh, niki nek ming jejer niku can mumet ning nek pun nyekel mboten mumet mengke. Napa nggih? Nggih. Asing nyekel napa? Jabi kula tak nyuwun pirsa Pak Lurah. Pripun? Napa nggih Pak Lurah? Anu Mbak Tati disaosi kalundangan mbok menawa ana pangandikan dhisik. Nggih, monggo Pak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dateng ngersanipun para Bapak Ibu pamriksa ringgit wasucal wonten ing dalu menika saestu kita nyuwun doa restunipun dateng ngersanipun para bapak sedaya lan ibu mugi-mugi sedaya warga ing Pedukuhan Plesan tansah lestantun anggenipun sami budidaya ngupadi rejeki mugi sedaya anggenipun sami nindakaken pakaryan saged wilujeng dumugi kaken-kaken ninen-ninen. Amin. Ingkang salajengipun wonten ing dalu menika kula sak warga menika ngawontenaken merti dusun murih sedaya ing sak mangkenipun saged lancar sedayanipun lan kita semaken mangke dhateng resanipun Bapak utawi Mbak Cangek anggenipun nyucal dumugi paripurnane wonten ing dalu menika. Mbok menawi mekaten menika nggih. Amin nggih. Wah matur sembah nuwun. Nggih. Mbak Tatin. Nggih. Iki panjenengane Pak Ambyah kuwi 2024 mbok menawa wis purna tugas. Nggih. Kantun 11 wulan nggih, kantun 11 wulan malih. Majeng malih mboten Pak Minjang. Majeng teng Saben. Oh, matun maksudnya. Nggih. Ning mbok menawa warga tisih kepareng ngersake Nggih tetep mboten saged. pun mboten saged pun Nggih. anu nggih Nggih. terbatas kalian yuswa nggih. Nggih. Ning Menika Pak sampun. sesuk tahun ngajeng mesti jenengan tesih dadi pangarsa wayangan to Pak. Siap. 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 Nggih. Syukur nek sesuk jago lurah Pak. Wah. Nek lurah kula kawon kalih Pak Ridwan. Ha iya. Nggih. Soale nika dukungane Pak Rungit niku. Pak kula tagih panjenengan menika nalika rawuh wonten Surabayan menika sesuk pokoke warep maju ngancani Mbak Tatin mbok menawa pengen duet. Pengen duet mboten Pak? Mboten. Mboten. Loh, kok muntir? Wong besan wis adep-adepan malah mboten. Lah mboten saged napa-napa kula niku nggih. Niki kula namung nganu mawon, Pripun? mangke nyawer mawon. Wah niku sing penting niku Pak. Nggih. Nyawer Nyawer mawon. mawon. Mas Keswan mangke. Nggih. Oh, niku- Mas Keswan mangke Pripun? fragmen kali Kok mboten kali jenengan mawon ta, Pak? Kula takut. Bahaya. Jenengan takut? Nggih. Gak bisa kata-kata nggih Pak nggih. Niki mau ngi ngematke aku kok ngelek itu terus iki ngapa ya? Wong ki Lah. karo Nika lho, pojokan. wong iki mau ki Pak Ambyah rawuh karo ning ngarep sampeyan kuwi Nggih. ya ngetke dhuwur ya ngetke ngisor bareng ngetke ngisor karo muni awel ngono ae Awu. awel Bu, kula ngambil sekedap nggih, meng mboten tak kapak-kapake paling meng tak dumuk tok niki. Angsal, Pak.
karo muni ora iki apa ora ya iki. Menika sing nembang napa kalian kula? Kula mboten sah nembang. Nek joget pripun? Joget? Nggih. Napa saged? Nggih, waton obah mawon. Oh, nggih. Sithik-sithik nggih lho, Bah. Ah nggih, kula malah seneng sing sithik-sithik niku. Nek akeh yo sayah ya punan. Pun tuwa niku. Alah mengke alon-alon kula apa jenenge pernahke nggih. Nggih. Lah ngersake napa Mbak Tatin ngersake tembang napa kali Mbak Tatin? Napa, Pak? Napa nggih? Bodangku ning apa gubuk asmara apa-apa. Sing jare sampean ki sok mresani streaminge Mbak Tatin. Gubuk asmara mawon. Oh nggih. Iya, wong ki ya dasare nganu Pak Dugo kalian Mbak Tatin ana warga kene sing wi aku sugeng dalu Pak sugeng ngayahi tugas kula mangke request gubuk asmara Pak dibawani. Oh nggih. Saking warga mriki putri aku asmane lali aku. Heeh. Sapa asmane lali? Oh Mbak Supriyati. Oh nggih Mbak Supriyati. Jenengan mriki mawon lho pokoke ra entuk. Gubuk asmara cobi kula tak bawa nggih. Kok yakin mau kok dadak isen-isen barang. Gini saiki mbasan wis ra isen nembung. Mbok menawi saged niku. Nggih jenengan mang mriki kula tak sing kene ya. Pak, nun sewu Pak niki di live streaming lumantar channel Dalang Sena. Nggih. Mumpung ada kesempatan sampean iki di syuting lho Pak, mangke di close up barang lho Pak. Mangke kobong niku. Nek di syuting. Dibawani Pak Jopi Pak. Pak kerise rada di bareng jajar Tatin kerise modot. Nah diunggahke. Nggih kula benak kene pren Pak. Mangke ndak modot. Ora benak wis modot aja meneh benakke. Neno nyingkar nyingkur tepuk tangan. Luar biasa. Ono kok mau muni aku piye ya gelem ora ya kene. Ning nganu Pak Nun sewu nak nembang niku ampun kaya cah SD tangane ampun ngenten niki Pak. Nah. Ana Tatin kok tangane mbok ekspresi apa piye ngono lho Pak. Nah ngono kuwi. Kok basane ekspresi langsung ngene. wiwitane Madhep mriki kita Pak. Nyingkar nyingkur Sajake mbiyen ketoprak iki mbiyen sajake. mboten kok bingen nyok nembangke anak kula nih. Mboten nembangke adine sampean Alip nika. Oh. Nembangke anake pun nembangke. Nika nek ditembangke malah mlayu Neno. Lingsem. Lingsem yen kem napa Pak? Kok iki nek anu ki lho mempertegas lingsem yen kem ngono lho nek am ya ngono. Artikulasi kok nggih. kajenge jelas. Bener Pak. Balani Pak. Lingsem yen kem mutan. Cengkoke Tatine kan. Nggih. Lelampan kang kawuri Nano neno tresna tulus najan engku buk asmara. Luar biasa. Ngono kok ngomong ora iso ngapa-ngapa lho. Kok malah melet bareng. Ora pareng nganggo melet. Nggih to. Oh dialem ape kok malah melet. Niki ajeng duet napa panjenengan ning joget to? Kula joget tok mawon. Oh iya. Oh tenan lho ya, Nggih. Mas nek ra joget. Iki kok ketoke kaya amlope kandel ya, Pak? Kok le ngesake yo kebah. Aku iki Jenengan kok le mresani ngisor terus to ya? Alah, lah jenengan yo ngematke tengah terus. Aku ya piye? Aku tek mati apa? Mriku kok kaya mendosol. Kula tutupane. Ya, ayo gubuk asmara Mbak Tatin karo Pak Ambia. Ya, yuk. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak
Kae Mbak Tatin kae ana piyai nom munggah kae napa kae mbok menawa. Wo! Mboten. Wo ladan tak kira nak arep melu nembang e. Ayo. Jenengan saji mriko, Pak. Nah, terus hop. Nah. Catatan sak serening ati datang lontor saya maafin aku gawe nyati jebulane ngono kok omong ra iso. Wis kaya nek joget wis kaya bancak doyok ngono kae. Apik tenan. Mulai nggih, pulang saknil. Catatan sak serening ati. Ya kudu ngono kuwi. Nek yen kita mboya gelem tak rukunake kanthi adat dasar paningal permanane Prabu Masopati mula nek ana welaing Bathara rasakno dhewe. Rasakno dhewe nek ana welaing para Jawata ngger Setija lan Gatotkaca. Nek kowe gugu karo dewa menyang ning Wiratana. Wah, yen kowe ora gelem dijak rembugan srana Damen.
Tegese sing ngajak ora becik kuwi Kakang Stijo dudu Gatotkaca. Tekan ngendi wae mesti bener wong Traju Trisna durung karuan. Durung karuan piye? Sing duwe wewengkon Traju Tresna iki aku. Nanging nyatane kaulamu kabeh mlayu ning nggonku. Kuwi merga tok koroi, tok pengaruhi ben melu kowe. Ayo, aja mung kowe sing maju-maju sak wong tuamu. Maju sak gerangane Stijo ora bakal gigrek. Koyong ngejak wong tuamu. Jokno wong tuamu Gatotkaca ora lirip. Ora mung wong tuaku, klebu geng-gengku ya tak jak kabeh. Ayo, akeh-akehan bola. Ndi sing luwih akeh seksine, ndi sing luwih akeh balane. Ditenono mengko sing menang mesti aku dibuktekke wae. Wah, sing menang mesti aku le. Sodalu raras Apyor sorot lintang kangku wadap titi sonyo madya ratri lumrang gandaning pos pita
kewan putyaniro sang dicorong brengeng lir swaraning madu pronto manungsung sarining gembang iler tandure Sireping sawang ngaroko gumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita namung sawang pertangapati ingkang jumedhul serap saking Brangwetan nadyan kalangan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani Jagatraya duwe tata sing kamantian dewasane neng wau kawusa wancin wis ngancik gara-gara bumi gonceng mandelongang langit samudra kocak sumamburat pindho kinapura payune toya kang gunung Lama bangkama watu kenik katembuing bayu putra ing akasa kumluduk swara lir gelap sastra kekayon rebakatya ten babati katembuing gara-gara Goro-goro. Apa to pertandane goro-goro? Goro-goro ing jagating pakliran saya mung ngurmati miji lara parepat Punakawan Kelurahan Semar Garing Petruk Semawana Kelurahan Bagong ingkang sami gegojekan madyaning Rombo alon harire.
Kang Gareng. Petro. Alhamdulillah. Puji syukur kunjung ngertaning Gusti Kang Maha Kuwasa. Ya to Kang Gereng. Ini wis bengi iki sowan ning pantai Depok. Wah, ning pantai to iki? Mulane kok sembribit hawane anyep. Nganti digawani apa? Shell. Shell ki apa? Kae lho sing dienggo ngubet ning gulu kae lho. Sabuk pengaman, dasmo. Oto, shell ki sing dienggo ning nggon adem-adem dikalungke nggon gulu kae lho gong kowe iki. Oh, sik kain kae to. Ngono. Iki wis bengi iki sak awak dhewe sak kanca. Sono ning pantai Depok iki sik acarane yaitu apa mau jenenge? Sedekah laut. Nah, kuwi. Sik ngendi ya mau? WA-ne iki ning gone iki. Nah, udah acarane iki tasyakuran nelayan pantai Depok. Wah, tasyakuran nelayan pantai Depok. Iya. Apa jenenge mau? Mina Bahari 45. Oh, kuwi ta? Terus ketua TPI-ne Bapak Darmanto, terus ketua nelayane Bapak Sudarwan. Oh, ngono. Iya, kaya ngono kuwi. Dadi yo sak isa-isane awak dhewe ngene yo. Apa jenenge? Lagi pisan iki. Sak isa-isane ya to, Truk. Iya, ning yo nek akeh lupute yo nyuwun pangapunten, nyuwun samut. Nah niku wau pokoke. Yang sekarang ya isih belajar, tahap belajar. Lah iya, saya tahap belajar kuwi glelengi ra jamak-jamak. Ning yo kabeh yo isih sinau. Nek sing ngrebab kae wis ora sinau kae wis mendalami. Angslep. Ngono. Heeh. Wis osok beling aku ki beling dajari kae kok. Kok dajare sing saru-saru kae lho. Apa iya? Heeh lah. Nang omahe iki Sangger aku teko rono ki wis. Bakmi ra, Ding. Engko gak rono. Rono nendi, Om? Idul ngono jare. Maksud iki rene ngono lho, ora. Rene nang etan sithik. Nang kono aku kon bayari ya semok. Nak kira ya dibayari jebul ditukokke bakmi iki njuk kon bayari. Trike iki jebul kaya ngono kuwi trike. Karo nganu tro, apa jenenge? Apa kuwi nilai requestan sing durung dipinangkani mau? Ya iki karo tak tilekane. Isih ana selendang biru. Terus isih ana ndi mau? Dito nomor mau iki? Oh iki apa? Isih ana selendang biru wau nganu wis tak sebutke. Terus niki enten mulih. Waduh lah kowe Nyidam Sari. Berarti sing kono Bang kowe truk hooh Nyidam Sari ya. Terus bang iki barang ki kanca-kancaku ki do nyusul lho. Apa hooh? Sing ana sing kanca-kancaku ana Mas Bimo ki dalang saka Gunung Kidul. Suarane jan apik banget. Saka Saptosari, terus ana Mas Reza ki dalang Pundong. Ngedap-edapi, bar wayangan mesti banjir. Apa hooh mbiyen wayangan ping pindho banjir ping pindho kok. Pancen nggawa nganu kok memolo cah kuwi. Lah ya mulane aku
Mau ki do teko nang omah iki wong loro Mas Bima warung Mas Reza kuwi teko terus mlebu kamar. Dong apa iki aku ngono? Anu latihan ding, lho, latihan mung tak tinggal rene. Ado nyusul ning ya kon ya kanca apik banget e. Ning sak apik-apik ngono kuwi tetep aku sing bayare, Truk. Tetep aku sing bayare. Sosok ya urun. Kowe ndet pira, aku ndet pira ngono kuwi. Oh, aku nek Nyidam Sari aku tak jajal duet. Lho Nyidam Sari iso nggo duet disak-isake. Nek aku arep duet karo Mas Bima. Wis sing pokoke nek endi-endi ning Gunung Kidul nek aku amben nyusul wayangan ki to. Ning Saptosari kuwi wis Mas Bima ki anggere wis muni Nyidam Sari ngono wis wah suarane apik tenan. Wis mirip karo sapa? Karo Keswan. Ya ora. Karo Mbah Geter. Aku kualat meneh lho iki. Ora ding mboten, Mbah, mboten. Asli mboten niku utune pun senut-senutan niki kula niku ki. Ya karo ngedeki karo guyon-guyon kuwi Mas Reza ki nek kon dadi dagelan apik banget lho. Heeh apa? Heeh. Dadi wong loro tak unggahke. Iki soalé wis karo ya apa jenenge nyangkuyung adine karo sesuk ki jane tanggal 26 pas wayangane pas aku sesuk karo Keswan duet kuwi ngapa kuwi jane iki aku ki melu nabuhi Mas Bima merga Mas admin niku le WA ki Mas Bro tanggal 16 selo apa ora ngono ha tok jawab selo heeh lha kemene iki selo Mas. Oke siap Mas Bro. Lah kok ujug-ujug nang ngono apa jenenge? Ana pamflet ki tanggal 26. Waduh. Lah iku apa jenenge WA? Aku njaluk ngapura ya iki aku ora iso melu wayanganmu iki. Aku anu ngasto e. Aku ya muni ngono kuwi. Gak dapurmu, Truk.